Sampurasun. Rampes. Kowe nyapa, Mi? Aku ya istirahat ta wong poso-poso. Mau turu ae to, Mi. Lah nyapa? Aku niki rambut lebokne to, Mi. Oh iya lali aku. Monggo mlebet. Ya, sandalnya cepet apa digawe? Dicepot no wong keramikan no. Ayo mlebu kene. Iya. Mi, sajake kok wis nyepak tenan tiri-tiri. Iki ya? Kok akeh men, jane apa ae to? Iki yo jajane enak-enak to. Oh, enak masamu. Iki no konggone sing bakul onere lo ayu. Mosok. Jajane lo yo ayu-ayu deloken. Mosok. Heeh, iki enek keripik usus. Iki Iki enek apa ta iki jenenge? aku apa Putri salju. Juju ngono lho. Iki nastar. Iki grim kacang. Iki kacang kelici. Masamu lo enak kabeh iki. Ngene iki nek order nang ndi to, Mi? Ya iki to enak tulisane lho. Iki lho nggone Siva Cookies iki nek nomor telepone. Bersifa ya. Heeh, iki karek kering awakmu. Ngene iki lho, Mi, poso rong dina wis trintik-trintik. Ya iya no. Nang ngene iki oleh dipangan apa ora? Poso wis trintik-trintik. Iki lho angel bukaane kedap suara. Kedap udara. Ora kena. Sok riaya wer nglancar rene. Iya nek mau buka lawange. Tak buka. Mosok iki tak pangan dhewe ya ora entek to aku. Niki regane piro ngantekan lho. Yo sik tonggo tak tekokne bakule. Pokoke wis seru to iki nomere yo enek karek kring. Dijamin enak to. Lho yo enak to. Engko lek dibuka kan yo iso ngrasakne. Ya. Kowe poso ora ngajak buka-buka iki? Aku saiki yo poso to, Mi. Ya iya makane to.